Buat kalian semua, jangan lupa buat like, comment, and subscribe channel BPRW Cilacap. Jangan lupa share juga ya. Terima kasih. Soron lah, secara singkat kejadian tersiarnya sholawat walidiyah di Kabupaten Cilacap khususnya. Jadi pertama waktu itu memang enten mujadah Buruan ingkang berangkat minamun kula kalian Pak Kiai Bawi. Pangkane Pak Bawi Pak Hanifan itu di Pak Tamilan itu dari bikin kita di film apa itu. Sing akhirnya teng mujadah Buruan waktu itu kula ngawon-ngawon pertemuan antara dipun kawula kali Pak Bawi ingkang dipun rencang kalian Mas Muhammad Habib Muhammad Yahya saking Surabaya Jawa. Mengakhiripun keputusan ibun supados dipun entenaken pertemuan alumni PA se-Kabupaten Cilacap. Dengan cara sistemnya kula ken wangsul mampir ngene Pak Ferry ngomong ngaturi Pak Ferry supados Pak Promoyaya arep datang Cilacap hari ini, tanggal ini, tempat di rumahnya Pak. Sudah ditentukan waktunya. Nah, padahal mari Romoyo yang buku ya. Terus kalau mampir teng Gandrung, ya kayak itu hari ini, tanggal ini, terus tempatnya di rumahnya Pak Romat, Romoyo pada tahu. Semua alumni harus kumpul. Terus teng Warujang kayak itu, terus teng Jawa Barat dengan ini buku. Dan ini supaya disebar luaskan, mari sedaya luasul. Lajeng Pak Kiai Towil kalian Mas Muhammad niku sing mampir datang PA. Sowan maring Romo Yai, ngaturi Romo Yai hari ini, dina ini supaya sok kumpul wonten Warirja tenggene Pak Romat serta Romo Yai badhe sahut. Akhirnya ya waktu itu memang Allah Subhanahu wa Ta'ala memang sedang melakukannya, akhirnya bisa kumpul. Ya, para alumni ada yang tak kumpul, tapi sebagian banyak itu harus kumpul. Antaranya Cilacap, Ciamis. Yang akhirnya terbentuklah kepengurusan. Ingkang rawuh menika sanes Romo Yai, tapi perwakilan itu menika Gus Zain atau Yai Zainuddin. Nah, kiri ini Gus Zainuddin. Nah, seniki kan seneng bikin Zainuri. Saniki Zainuddin Tamsir. Nah, ini Zainuri niku sekamar kali kula soalnya. Dan niku sing rawuh niku terus panjenenganipun ingkang maringi Mau'izatul Hasanah atau maringi nasihat-nasihat yang akhirnya bisa terbentuklah kepengurusan konsulat Cilacap Ciamis dengan nama Ihsaniyat atau Konsulat Ihsaniyat Cilacap Ciamis yang dikepalai oleh Bapak Hamdan, Sekretaris Hukum Bapak Nasihin, terus pula sebagai bendahara waktu itu. Yang banyak tempat akhirnya bisa berjalan mujadah pertemuan. Wonten niku mboten dipunwastani mujadah, mboten pertemuan triwulan setiap 3 bulan sekali pertemuan, tempatnya bergilir terus sampai Subian sampai Ciamis bergilir terus karena saking kerepe ya mungkin kan kerep banget kayak itu kerep biasanya dia aja kerep mawon tapi kan sedikit kata alat komunikasi yang jadi ketanya per nek kene mau itu bener-bener tuh kendaraan dereng wong dhewe motor aja gitu. Ada yang ngerti. Dan itu diadakan pertemuan antawisipun Ciamis dan Cilacap dengan cara 3 bulan sekali. Isinya mujadah, sekedar mujadah sudah 333 atau 31. Terus ya pengajiannya ya orang khusus sekarang orang-orang Wahidiyah orang bisa diambilkan dari mana lah terserah, yang penting alumni kumpul. Dan itu
terlaksana sampai berapa tahun, mungkin ya ada setahun lebih lah. Terus akhirnya karena rasanya kerep banget, kayak ini kerep banget, jadi akhirnya jadi diundur bae lah, jarang-ngarangi. Ya monggo lah jengkep itu dengan cara nispusana setengah tahun sebisan, ini setengah tahun sebisan. Akhirnya mana ngarang setengah tahun sebisan, ya berjalan ada 1 tahun mungkin. Terus rasanya mau bisa malu lah, dengan perjuangan kan ya buat. Jadi olah kerep banget asli tidak setahun sepisan baik setiap Syawal, istilahnya silaturahmian alumni. Akhirnya terjadilah pertemuan itu 1 tahun sekali setiap bulan Syawal. Dan itu berjalan mungkin ya ada 2 tahun 3 tahun belum pada enget terus terbentuklah nopo itu konsulat alumni Cilacap Ciamis. Itu tahun pinten itu. Itu pengurusannya itu tahun pinten tersusun itu bisa terbentuk. Ya. Iya, terbentuk konsulat itu wong nom-nom lah caranya itu. Pengalaman kayak kulo kan anu buatan pengalaman niku saya mau nek marang urusan keadministrasian kulo memang anu buatan pengalaman. Kulene niki sing vokal sangat zaman semanten niku Pak Haji. Saniki Pak Haji Slamet Fadil. Niku zaman sengien niku erane jeneng Bapak Tempun Rodo saat istirahat niku Pak Haji Fadil sing itu nopo? Nggih, betul. Niku Pak Haji Fadil karena panjenenganipun kan teng kita sih teng Sampang. Terus sekaligus dhewekne sebagai pedagang jamu. Jadi niku di samping kayak niku karo adol jamu. Soal disediakan memiliki berapa dus, jadi langsung dikon-dikon gitu. Jadi yang pokok jadi ya wahidiyah mungkin karena kesampiran usaha jamu, jadi akhirnya lagi bawa jamu. Itu memang yang paling aktif waktu niku niku Pak Fadil sebagai ketua untuk mendukung niku Pak Fadil. Sampun nggak ada mobil zaman-zaman waktu niku nggak ada mobil sedan sing kayak niki sedan apa sedan Corona. Corolla sing ngarep burianan kan tengah jembut sih. Corolla. Niku bun gue niku waktu niku. Nah, akhirnya kulon niku waktu niku jane tahun 85 tahun 86 niku kulon pun dibantu saking pusat. Kulon pun dibantu saking pusat dengan secara batinnya atau dengan secara alam yang lain lah, saya nggak tahu. Yang penting sebagian maupun kulaturakan para pegawai-pegawai pusat kan sami rambut berbeda. Kalau dibaringi cikal gansal. Nah, cikal gansal niku nek di rumah niku mungkin berhasil, tapi nek ora di rumah ya ora. Monggo terserah di rumah monggo. Lah teng mriki akhire enten lare ngaji tiyang gansal. Surati, Subari, Saring, Saringin, Paringin bapaknya. Waktu gue ngaji teng mriki teng kula. Nah, jadi palipan lah biasa ya. Tapi kalau jak mujadah 40 harian. Dengan ngaji mujadah itu kadang bulan gimana? Sampai mungkin ada 3 kali lambahan. Nah yang akhirnya rambahan yang terakhir entah tahun berapa pas sedane Romo Yai Abdul Majid tahun ya 89 niku pas mujadah 40 harian bulan Rajab. Aku wis gawe peraturan karo jamaah lare gangsal niku wae. Nek udan ya pada mujadah nang meja cewek, tapi nek ora udan mujadah nang masjid. Waktu niku udan terus akhirnya si Subari Surati pada mujadah nang omahe cewek-cewek itu kriane kaya partai ora. Dan niku bareng sawet mujadah niku sing jenengane Subari niku sejen srengat.
sejen serengat bahasane robah, tingkah lakune robah, napa-napane robah. Seperti kedunglo persis. Bahasane tingkah lakune persis kedunglo. Sopan santun banget. Ya suwung tengah Cilacap mboten enten kaya niku kaget keluargane. Nggih. Keluargane kaget. Gara-gara hodul dia, bocah dadi kaya dia. Aku lu kembruduk sekeluarga digawa mriki. Niki nyuwun sewu niki pokoknya niki bocah dadi kaya niki sebab sampean. Mulane saiki sampean kula tempuhaken lah istilahnya. Monggo. Oh, namun kuwatir niki bocah kan dadi baguse kula kaya niki. Sing mikine ora sopan santun, bahasane ora kaya niki, sing iki bahasane kaya niki sae sanget. Bahasa Jawa Timur. Nah, aja kuwatir wong ora dadi bagus kok kuwatir, kok dadi elek lah. Nggih, kenapa kan mboten umum teng mriki niku. Lho nggih pun mboten napa-napa tanggung jawab iki. Niku akhirnya bocah si Subari niku ya kong teng mriki terus ngomong matur kali kula. Nyuwun sewu Pak Kiai, tapi untuk suarane Subari, suarane sejen pun. Jadi suarane sejen. Nyuwun sewu Romo Yai, kanggo Romo Yai. Kula badhe nyuwun putrane Romo Yai setunggal. Badhe kawula dadosaken anak angkat supados memperjuangkan Wahidiyah sareng-sareng kali Pak Kodir untuk Kabupaten Cilacap dan sekitarnya. Niku Simoni niku Subari apa? Ya Subari. Kayane roh lain. Hah? Tapi roh lain. Suarane sejen suara Jawa Timur ya niku. Lah akhirnya ya model-model kayak gini bingung niku lho ya niku kan. Pun nggih saderenge kula jawab niki kula badhe tanglek dhateng panjenengan. Panjenengan sinten saking pundi? Niku. Pun boten bisa takon-takon sing kaya niku. Angsal napa mboten badhe nyuwun putrane setunggal badhe kawula dadosaken anak angkat kangge memperjuangkan Wahidiyah nang Kabupaten Cilacap sekitarnya. Wanarja Kabupaten Cilacap dan sekitarnya. Nek angsal nggih, suwun nek mboten nggih mboten angsal. Akhirnya nggih monggo sinten ingkang badhe dipun suwun terus tapi dengan catatan memperjuangkan sholat Wahidiyah sesuai dengan brosur-brosur sholat Wahidiyah yang ada. Nah keluar dari situ saya enggak itu. Enggak, yang jelas itu pasti pas sama dengan brosur. Nggih nek ngoten badhe kula badhe nyuwun sing jenengane Subari. Ya Subari iki sing ngomong. Tapi badhe kula gantos namine ajeng kula gantos Husnul Khotim bin Khotob. Ini Husnul Khotim bin Khotob. Oh berarti jenengan Khotob lho. Ya. Nggih sih Husnul Khotim. Terus bin Khotob berarti jenengan Khotob. Ampun mboten bisa bahas-bahas kaya niku lah. Kula rencang jenengan riyin teng Jawa Timur kaya niku, Simoni niku, tapi nganggo lesane Subari niku. Nggih nek kaya niku nggih monggo, tapi dengan catatan memperjuangkan Wahidiyah sesuai dengan brosur. Dan apabila keluar dari brosur yang ada dana Wahidiyah saya dari. Oh nggih. Wah, akhirnya pun kaya niku kan sing jenengane Subari diganti jeneng dadi Husnul Khotim bin Khotob. Lho niku gencar-gencare Wahidiyah teng daerah Wanarja. Bareng niku enten Husnul Khotim bin Khotob niku teng mriki, manggene teng mriki niki. Niku kaya wong makrifat-makrifata. Pun sejen cara sih pun. Bahasane sejen. Sewu niku Pak Husnul niku umur pinten tahun jaman semanten? Waktu niku kita si bujangan ya sekitar 2 likuran lah. Likuran lah kurang lebih sambil kita si bujangan dari bojo. Tapi kayak niku diangkat jadi anak angkatan niku Khotob berarti kayak niku. Pengorau dibicarakan sih penting kayak niku lah pakai memperjuangkan yang G tapi sing sesuai lang boten kayak ini ngerobas niki kayak niki terus sampai yaumil kiamah sipate nggih boten ya. Lah waktu niku memang kencar Wahidiyah Husnul Khotim bin Khotob ini
Dadi duweni karomah pirang-pirang karomah tekan situ. Waktu niku karomahe niku kaya-kaya Juan enten apa niku kula sering ketamunan para wali-wali ujare wong sing ngarapan tamu wali ya yang jauh pasti mungkin baru tamu jam sekian pakaian pentesa bu dikandani nang kotin terus ngerti manggone nang wong soalnya nang jalan wong dia itu rupanya celeng rupanya anjing jadi mau jalan wong dia jadi tenggal mawon dia tuh nang dalam kuburan mereka nangis dalam wong umum niku nangis tapi nyata enten dikabaraken mangke enten tamu rawuh nyata nggih tamu rawuh ujarku sih kuli pasir ujar kula niku kuli pasir tukang nggambakan pasir kang itu kan warnane dari pasiran bareng bunyi assalamualaikum waalaikumsalam ya niku kuli pasir apa tamu sing diomaken mau ya akhirnya bareng deleng wis kaya kuli pasir awake kotor terus akhirnya kopian sing nangsak ditutut terus dinggo terus mlebu sopan banget kados tak kedung lho sopane insyaallah ana yai kula panjenengan kaliyan yai untuk arepipun kula badhe kaya niki wong iki dunung mudah-mudahan kita pencari nama keselamatan dunia akhirat amin. Tapi niku rupane kaya kuli pasir kaya kalau bisa nek goet lah. Ini ora patut niku ora patut wong karo aturan karo omongane. Ya nang wis nemoni sana. Ya wis mlebu. Niku mandang sering ketamunan ini. Kira takon jenengan saking pundi badhe tindak pundi. Lampun boten bisa tanglet-tanglet kaya itu romo yai. Yang penting di monggo bareng-bareng berjuang. Nggih, monggo hati-hati. Ini harus pamit kira ke sana. Tapi memang perkembangan Wahidiyah teng daerah mriki terus masyarakat itu memang tambah mengenal Wahidiyah. Tambah mengenal Wahidiyah, terus orang-orang yang anti Wahidiyah juga ya ada baik lah istilahnya yang gede ini ngerti nggih. Gede ini pada baik ini. Jadi istilahnya pengontas itu kontrane malah saya ketinggal nggih. Saya ketinggal saking kiai ini. Tapi kan sing menghadapi kan husnul. Kadang-kadang anu Pak Kiai mau monggo mriku terus sebelahan kober udah sing bakal menghadapi. Tapi waktu niku upamane kula ngomong nopo teng sing niku nggih mboten purun jawab pun. Mboten wani atau kepripun lah. Rasane pedhi apa kepripun mboten ngerti. Jadi mila kok mengaken mau karomahe niku waktu niku kaya iya. Lah kula saking bingunge teng mriki niki wong kula wong biasa, Husnul kudu wong biasa waktu niku. Kan kula bingung. Akhirnya kula beto teng Jawa Timur. Kula sangine nek mboten salah 12.000 rupiah, anu 12.000 rupiah ya bener. Kan sejalan 12.000 ngloro karo ngtuku es. Lah ampun dugi kedung lho teng mriku, kula betone kan kedung lho sih. Ampun pisang pun kedung lho. Oh tahun 89 Nggih, pisang. Lah kula beton mriku teng mriku wis kok malah niku teng ngene makome Mbah Majid. Mlebu teng ngene makome Mbah Majid ben disarakan lagi ben 40-an dinten. Niku pidato teng mriku teng makom. Wala ramen kok ngono. Bocah ngendi kok sing wani-wani kita makom Mbah Majid. Dari Cilacap, cinta sing betul. Pakoli lho ya niku. Lah bojone Gus Hamid kan karo kula nunggu ngerti. Ning Haro kaya Pakoli nunggu Cilacap kan ngene Pakoli lho. Ya kula tenggoli mengalun dalem temen karo ning karo Bu. Kan kok itu Pakoli. Dukane kula ning mboten ngerti lah monggo lah. Mboten ngerti pun monggo lah. Terus kula digeret mengaring Gus Latif. Yang kepribadian Makhluk gitu kok belum ngerti lah kan dicek gere nang hari keamanan niku no di pidato dicekel digere
kalau di nang makom ini kita makom ya. Akhirnya kula dikira teng pengurus, kula cerita saya manjen Arab. Oh nggih pun nek ngoten niki sing anu Mbah Kom sing ngukumi Mbah Kom. Pun niki bagiane Pak Koli. Mulane monggo diemong. Niku bagiane jenengan. Monggo diemong. Aduh, batine kula niku ngomong kaya niki anu gugup banget. Batine kula tapi ya ora ngomong. Nah, akhirnya saking bingungnya kula pun ditemukan Pak Jasuli, Pak Ruhan Sanusi, ketemu kabeh sing kesimpulannya pokoknya jenengan kudu sowan nggone Mbak Ihsan. Ini tuh. Nah, akhirnya kula saking kedungkong iku terus kula tengene Mbak Ihsan. Ini mriko. Kang Mbak Ihsan begitu tongol anu kepripun Pak Khalil ngene niku. Anu kepripun Pak? Kula anu bingung sangat Romo ya. Kuwi bagiane sampean. Ngono di rumah. Kayak ngono di rumah biyen kan aku wis kandha. Teko iki cikan. Kan di rumah aja berhasil nang ora ya ora hasil. Oh. Gene wong doa restu pun do. Wes iki sampean nggone Pak Mamu iki mawon mriko ya niku. Yen nek menanyakan kula badhe suami mriko sekaligus nyuwun pamit. Iya wis mriko. Biasa Pak Mamu iki. Nggih. Digabung. Pak Mamu iki kan kula kanca iki dadi nek kepenak wae lah. Pak, iya aku kan kedunglo terus Jombang isine kaya kabeh pada bae. Tapi aku anu bubah. Aku ora kuat. Terus terang ngomong kula mboten kuat Pak Mahmudi. Kula pasrahaken teng jenengan. Monggo. Kula pasrahaken bongkokan teng panjenengan. Monggo. Kula ajeng wangsul piyambakan kula kaya ngene. Wis ora dadi. Pokoke apa kuwi bagiane jenengan kudu gelem. Tapi mboten Pak Mahmudi ku ajeng kula tinggal. Akhirnya teman kula wangsul piyambak kula tinggal niku. Ya nambah seminggu. Bali mundur mriki wis ngene niku. Bali piyambak. Kula mboten betah apa ya mriko kula jangkang mriki mawon terus tulikan teng mriki mawon. Ya nek karena ring kene bae kudu manut maring peraturanku. Lho kaya niku. Nek ora manut maring peraturanku ya ora usah. Nggih. Manut. Soalnya kan sejen srengat. Kelambi suci-suci kaya iki jare najis. Ana wong mlaku ana tamu jenengane kula mlaku tamu, tekane tamu. Ana tamu sing elek rupane anjing ya bono wis gede. Gede murah-murah kaya niku. Sing rupane anjing paman. Niku baca yang rupane upes kaya iki ya. Dadi nang kamar tok niku. Pak Cang iki sampai tang mriku nggih kan mungkin 3 tahunan ya. Dene manggen teng mriki mondok teng mriki. Mboten tau metune metu mujadah, atane metu teng mriki. Sebab saking bingunge kula niku kula nyuwun aring Gusti Gus, kula nyuwun dipun kirimi tenaga. Iya niku. Kangge napa? Kangge ngisi pengawasan. Kula mboten tekan tenagane. Kula dikirim bocah Mrobogan siji terus bocah ring kono kuwi Demak apa ngendi kono kuwi. Lembak ngendi kuwi. Kono kuwi dikirim mriki. Puasa teng mriki 1 bulan. Bantu Husnul. Kula ngawat-awati Husnul. Sing bocah loro kuwi bocah Mrobogan karo bocah ring. Apa niki mbah-mbah kuwi. Wonosobo niku sing ngisi pengajian teng mriku. Pengajian Hidayah. Nggih. Niku waktu niku kaya niku. Niku dadi gencar banget lah Pak Hidayah teng mriku. Tapi makin mengana kan biasanya terus bocok. Wong anggere wis bocok kan biasanya kan tambah kerepotan, tambah macam-macam lah. Bocok, dibocokaken. Barang wis dibocokaken bocok terus ya tetap presiden aja tapi wis mengurangi. Terus wis dadi wasiate wis dadi perjanjiane pokoknya monggo menyiarkan surat wasiat tapi
kalau sudah keluar dari brosur Wahidiyah, dari ajaran Wahidiyah, saya dari itu. Ya, silakan. Soalnya yang memperjuangkan Wahidiyah itu memang banyak sekali, bukan hanya manusia, tapi bangsa jin, bangsa setan, bangsa Nyai Roro Kidul itu juga ikut serta memperjuangkan syariat Wahidiyah. Tapi maksudnya akan menggelincirkan Wahidiyah. Makanya harus betul-betul awas dan waspada. Berarti niku enten berhentine cara niku sing aneh-aneh niku enten berhentine niku. Sausé bojo. Sausé Oh, bojo niku keanehan aromah carane ya. Niku mboten kados waune sektesi teng mriki. nggih. Barang wis bojo kan terus ngono dhewe. Nggih. Teng mriko mikiraken bojo, mikiraken ekonomi dan lain sebagainya. Niku pun mulai berhenti, mulai kegiatan Wahidiyah mulai robah. Sing ora bagus ya mana wong-wong. Nggih. Niki selajengipun kawula nyuwun kangge penutup kawula kalih sekonco nyuwun ular-ular saking Pak Kiai mengenai memberikan motivasi terus yang sepuh sampun berjuang zaman riyin kados niki kados sing nem niku kados kan kados pundi napa diparing ular-ular kados pundi kangge penutup ing pasawanan niku. Menurut kefahaman kula, perjuangan Wahidiyah niku sae, ajaran Wahidiyah niku sae, sing boten sae niku sing dawa. Orangnya. Mila saya menika pengamal pejuang Wahidiyah itu harus bisa menyesuaikan daerah yang ditempati. Daerah yang ditempati itu bisa menyesuaikan cara bentuk cara jawanan itu kena iwake bening banyune. Aja cek uwi-uwi kudu kaya niki. Ya nek nang pusat sing monggo. Kaya niku. Setengah saking contoh umpamane nang aring daerah ngriki kan wis berjalan sing jenengane yasinan. Setiap malam Jumat yasinan. Terus teng mriku ikut yasinan, terus nang anggota yasinan mriku teng jamaah yasinan mriku pun seniki yasinane diganti wawasan selawat mawon. Selawat tadi sae mboten enten penyakite, mboten enten apa niku nek maca Quran kan pirang-pirang penyakite, kudu ngerti manane, kudu khusyuk kan kaya niku. Dan niku ketone bagus tapi janjane niku malah dadi kurang bijaksana. Enten kan ini enten. Kulo mboten setuju niku. Akhirnya menimbulkan dampak Mboten sae. Niku setengah saking contoh kaya niku. Jadi yasinan kon diganti selawatan Wahidiyah bae. Nek selawat kan mesti diterimane senajan karo joget. Nek maca Quran kan boten. Dan niku kenemenen lah sing kaya niku ampun kaya niku. berarti saene sing ngatos pundi kangge Saene kula niku tapaken terus kangge motivasi kangge semangat kula sebatas nyonto lah. Kula insyaallah kula mirengaken cerita sing kados pun diceritakan tentang Pak niku saya sangat mudah-mudahan sing nem-nem niku saged nyonto semangat juanganipun. Jadi saenipun niku nggih tetep ayuh yasinan ya ayuh, tahlilan ya ayuh, mujadan ya ayuh. Yang penting hatinya itu harus dipasang lillah, li rasul, bi rasul. Yang lillah billah dan li rasul bi rasul itu kan bukan hanya Wahidiyah. Nggih. Sing kudu diterapkan lillah billah li rasul bi rasul bukan hanya Allahumma ya Wahidiyah. Maca Quran ya kudu lillah billah li rasul bi rasul. Maca selawat nariyah ya kaya gue lan sapenunggalan ya kaya niku. Semua bidang itu ajaran Wahidiyah kan kaya niku. Kon didasari lillah billah li rasul bi rasul. Dadi aja ora lillah billah ora dadi maca Quran ora lillah billah ya ora dadi maca ora lillah billah ya ora dadi sing mending Wahidiyah bae ya Wahidiyah ora lillah billah ya ora dadi juga mbok. Jadi semua amalan apa saja itu harus didasari dengan lillah billah cara istilah Wahidiyah.
cara ilmu sarengat ya kita sarengat torekot hakikat jangan pada baiklah sami hanya cara ngomong akan itu lillahi ta'ala kali menerapkan la haula wala quwata ini tuh gini itu kayaknya jadi aja cekuwi nek ora wahidiyah ora nah niku sing merekaken dadi penghalang perjuangan wahidiyah sabun jadi saburu ngenten apa ora lah nek urung esih mandan esih ana seberapa jam ya monggo waktu seberapa jam iki kita gunakan kangge napa niku mujahadah takarrub dumateng Allah Subhanahu wa taala wa rasulih sallallahu alaihi wasallam wa beliau hasil zaman wa alihi radhiyallahu ta'ala al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta alaihim wa sayyidi awliya illahi ta'ala radhiyallahu ta'ala anhum al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta alaihim al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta alaihim Allahumma ya wahid ya wajib ya jawad salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin Allahumma ya wahid ya ahad ya wajib ya jawad salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin Allahumma ya wahid ya ahad ya wajib ya salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin Allahumma kama anta salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa syafi'ina wa habibina wa qurratina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nas'aluka Allahumma bihaqqi atalana rawana nas'ala nasija wa nasika wa sahara wa tarzuqana tamama maghfiratika ya Allah wa tamama nikmatika ya Allah wa tamama ma'rifatika ya Allah wa tamama mahabbatika ya Allah wa tamama ridwanika ya Allah wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi madada ma'al ini birahmatika ya ya syafi'an alaika ya syafi'al ya ayyuhal aziz alaika rabbi bi'ilmi wa anzir ilayya sayyidi musilatil hadrati ya syafi'al hafiz
salatu alaika salatu salatu ya sabi ya khalqi ya bilallah salatu alaika salatu salatu ya sabi ya khalqi ya bilallah salatu alaika ya sayyidi ya Rasulullah ya sayyidi ya Rasulullah ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi ya Rabbana Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi ya Rabbana bi ya Rabbana Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi ya Rabbana ya Rabbana Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi ya Rabbana Allahumma barik Ya Allah, Ya Allah, Allahumma bihaqqi Muhammad wa bi jahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati hadihi wa alihi wa sahbihi ya Allah, Ya Allah, Allahumma bihaqqi Muhammad wa bi jahi Muhammad wa bi barakati hadihi wa alihi wa sahbihi ya Allah. Ya Allah, dari jami'al alamin idana hadza wajhi dari jami'al alamin idana hadza wajhi dari jami'al alamin idana hadza wajhi aina kana kullu syai'in wa bil ijabati jadi aina kana kullu syai'in wa bil ijabati jadi aina kana kullu syai'in wa bil ijabati jadi afiru ilallah fafiru ilallah fafiru faqul ja'al haqq wa ja'al innal batila kana faqul ja'al haqq wa ja'al innal batila kana faqul ja'al haqq wa ja'al innal batila kana al-Fatihah. Iya kan. Dinamatan mugi-mugi mawon sing sae menika dipun dinaken kesaenanipun tapi pamit